Ya ora mampu. Tabrak nyawono diri terus tabrak ngono. Iki karo aku iki putrane Begawan Bagas Pati Giri Belah. Yoning Argo Belah. Kenalne wae aku Pujawati kula Pandu Mbak Yu. Kowe paling ora karo ente kuning kuwi. Niku Mbak Yu mati, peti kula Mbak Yu iki apa mati. Aku kedayo kapang karoku. Kepethuk ana dalan boten kados menapa. Niki kersanipun Kakang Narasoma Dodburi. Aku ki jane leboni sayembara. Saking wis nyang kowe ya wis. Nanging aku duwe ilmu saka maratuwaku kang diarani Tandha Birawa. Gagas aku bakal tak dadar 100.000 negara apa menang karo aku apa ora. Bareng wis rampung lajeng kados pundi. Saiki aku lagi ngono. Ayo adu kadegayan nek menang kowe Mbak Ayumu Madrim tak kekne kowe. Nek menang aku yo tak tetepne tak kekne kowe. Lah yo sut wae no. Ibu Madrim godo. Cakap weh, menang yo tak kekne kowe, kalah yo tak kekne kowe. Mboten Kakang monggo dateng Ngastina kemawon ora. Iki dadi upayaku. Kakang Semar kepara ngarep. Gandeng karo boro wis iki aku duwe ilmu kuwi bakal tak dung karo niku daramu Pandu. Yen menang aku mati yo tak kene Pandu nek kalah yo tak kene. Wah, lha pripun niku? Lah yo wis dadi upayaku. Ora ilmu niku saking pundi? Saka Margo Belah. Namine napa? Tandha Birawa. Tandha ki tandha niku tunjuk Birawa niku bener. Yo. Nek dibubur titik dadi 1000, nek bubur 1000 dadi 1 juta. Yo dadi buta gede. Wah, Ndara Pandu yo guyu. Nek rambutku jenggotku tak bedol, ini kanggo bumbu keran. Masalahnya, kalau laki-laki itu kalau nggak punya bengos, seperti orang masak nggak pakai garam, kurang tengos gitu. Lampingnya bagong itu noron. Ilmu saking sinten Ndara? Saka maratuwaku. Ceritane pripun? Ceritane ngene. Aku kuwi duwe tanggungan kalawan maratuwaku. Ana sawijining bambang, ana kembange kerate. Ning tinuku badul putih. Aku mau karo badul putih. Nah terus, jadi maratuwaku terus ngeduki. Paling ngadut. Dheweke semati ninggal. Oh. Berarti sampeyan niku duwe utang napa? Ora Kakang Pandu. Yo iki piye Kakang? Yo Kakang pun mangradeni.
Sekadeng tondo biro Udo batang siji dadi 1000 dadi 2000 dadi 7 juta Marang ora dadi cilik Kanjeng tondo piro Ngamlan kang beliau yang tondo kawang-wang Bayu ratuling Bayu biyot Bayu ensun Gunungan loko dadi gunung tak wah berkenjang untuk ampang orang tidak tahu. Jadi rusak ya kowe. Lah wong akhirnya ndulur tegel. Lah wong ladeni Narasoma bocah temekan. Padha karo ladeni bocah. Diguyu karo Pandhu. Lepas kula nyuwun pangapura. Narasoma menawi menang kula nggih rai kula paringi nek kalah nggih kula paringi ya bagus kula dereng saged nampi